Dasare bocah ayu, putih, sregep sisan. Mosok iki lho tengah-tengah. Semene lho dilakoni dhewe. Tak tekoni, "Mbak, kok kathah men sing tanduk kayu?" "Anu Mas, nggo cepakan. Engko nek wis rendeng ora iso golek, engko ora sempet golek." "Lah bojo jenengan nenten pundi kok mboten saged golek?" Karo menjap-menjap ae. "Kula niku dereng gadah bojo Mas." Waduh, kaget aku. "Lah jenengan ngersake sing pripun nek mboten gadah bojo? Jenengan ayu entuk, putih entuk, sregep entuk. Nek kepingine kula niku kepingin tiang Indonesia Mas." "Lah kok malah jenengan niku pilih wong Indonesia lah pripun? Tiang mriko niku kula tingali sregep-sregep, gek rasa-rasa bagus pisan." "Lho, jare kepingin wong Indonesia. Malah jare seneng wong Indonesia ngono. Iki tok kok ya bahasa Cina wis tak jawake mendung ngerti. Lah iki apa-apa dhewe lho." "Wah, tak tekokne. Lah sing nyegrek ini ki sinten, Mbak?" "Kula piyambak, Mas." "Lho kok iso?" "Nggih, nganggo singso. Kula singsone." "Weh, menapa nggih?" "Nggih. Nek mboten pitados nggon, nderek kula." "Lah, tebake tenan ya. Iso nyinso dhewe." Gumun aku. Wis kaya wong tukang sinso kuwi. Wis tak ukur rapine pol. Aku yo masih gumun iki ya. Ning yo aja lali. Ben mengurangi pengangguran ing Indonesia ya di like, di komen, subscribe ya. Nah, sok kari tambahin poneh bocah iki kegiatane ngopo. Matur nuwun, terima kasih semuanya.